Kalau ngaturaken sugeng enjing para sedulur-sedulur Taman Rejo Talents, dina iki aku karo Mas Sompol ning Taman Rejo arepe tilik sawijining bapak sing duweni talent utawi kepinteran gawe apa wae. Para sedulur pejalali sing seneng Taman Rejo Talents lan sing pengen bantu Taman Rejo Talents aja lali subscribe yo, karo sing pengen dadi polo sewu bisa liwat songko link ing isore video iki. Para sedulur, ayo tak jak ning sakwijining bapak sing jenenge Brian, mengko tak kenalake karo bapak Brian iki. Ayo mlebu iki omahe Granny Brian ning Taman Rejo. Warga Taman Rejo iki sing duweni talent ya pengen dipamerake karo Taman Rejo Talent. Ayo ditonton terus lan melu karo aku para sedulur. Salam kenal para sedulur iki kenalke Pak sampai iki. Iya. Oh, ngene ya. Pak Ngadino Brian. Pak Ngadino Brian. Iya, Pak. Iki ngomongnya Pak Ngadino Brian duweni talent utawa kepinteran gawe apa wae ya. Yo aku iki yo ora ge kerjaan ya iki Pak. Oh iya. Iki aku gawe ero-ero karo sudil. Oke. Okay. Ya Pak, ayo jago-jago. Oh iya ya Pak. Sih, Pak. Iya, program. Para sedulur, saiki awake dhewe iki jagong-jagongan karo kepingin obrol-obrolan karo kepingin ngerti nek Pak Brian Ngadino iki ora kelah dhe, Pak. Boten. Brian Ngadino iki duweni talent utawa duweni kepinteran kok pengin ngerti sangka ndi iki duweni. Pak Brian, aku yo bisa ketompo tekan kene Taman Rejo, Pak. Alhamdulillah. Yo piye kabare, Pak? Wis koyo ngene, Pak. Iku udan-udan iki lekas udane sarep mendung-mendung kae. Oh, ya iki wancine udan ning ning Suriname wancine udan. Yo iki Pak Brian setahun tahun, Pak. Aku wis 50 tahun, Pak. 50 tahun. Wis jek nom-nom. Iya, kurang 50 wis kok 100 kok. Iya. Lah iki sing wis diomongke mau duwe kepinteran gawe apa wae, Pak, iki di. Yo aku gawe ero-ero pinter-pinteranku tak ero-ero sangko gedhe kok cilik karo sutil. Oh, iki Pak Brian kerjanane wis iki gawe ero-ero apa duweni kerjaan liyane, Pak? Yo nak durduwi kuwi. Oh iya, nah, dina dina kerjanang, ya. Dina kerjanang aku kerja wel iki pendrive. Oh, duwene kejadiane. Iya, kuwi. Iki kejana iki tak ge sambi-sambi nak aku enek kulinoe. Oh, ngono. Lah iki mulaine kok pintu ide iki gawe ero-ero sapa ndi, Pak? Aku biyen dipupu karo siwaku Pak Ngadino Rumput, wonge almarhum Ustaz Eneng. Lah biyen aku wonge dandan-dandan nembure omah. Tak jarke wonge tak deloki kok iki mung wonge gawe apa? Wonge ora teko aku brene li belajar karo aku ora. Terus aku manggon karo wonge kuwi karo ngindek-ngindek wonge sing piye gawe to? Iya, iya to. Angger wonge gawe dandan-dandan nembur rumah tak parani. Gawe apa, Pak? Ngene. Ora tak ke kerjaanku. Oh, setu delok. Tak delok wonge tak delok. Oh, wong iki gak ngene, gak ngono, gak ngene. Pinterange kok sangka wong kuwi, wonge sereneng. Oh, lha iku wis pirang taun kliwat? Wah, wis suwi iki, wis ana bangsane wonge wis sereneng watak ene patang taun. Yo 10 taun, 15 taun ngono. Oke, dadine wis Pak Ngadino duweni pengalaman gawene ero-ero kaya lansak piturute iku wis duweni pirang taun. Yo, wis 10 tahun. Wis kliwat to, Pak? Kliwat. Iya. Lah, gawe ni ero-ero iki
Kanggo sapa, Pak? Didol apa? Ya iki engklek ora ge nganu, Pak. Ora ge kerjananku. Ya. Aku seneng gawe. Oh, seneng gawe. Seneng gawe. Sopo gelem bestel ya ora ngono aku. Oh, ngono. Engko ya. Telepone mure tak kakek kowe. Oh, ya ono sing bestel, Pak. Ya enak oke gambar kualangan aku. Waduh, oh. Waduh. Iya. Lah sing bestel iki wong apa wae? Moro-moroku morofuru wong anu kuwi wong Jawa. Wong Jawa sing tukang goreng-goreng ngono. Iya persis sing tukang goreng ciriping-ciriping karo kacang-kacang itu, Pak. Oh iya. Lah mulane para sedulur sing ning Suriname sing duweni bedrif apa duweni warung sing tukang goreng ciriping apa chips ya. Ciriping iku chips ya. Karo kerupuk. Karo kerupuk lan sak piturute panganan-panganan apa wae. Ya bisa sakjane nek ora duwe era-era iku ya kena teko ning Bapak Brian bisa pestel ya bisa pestel Pak bisa pestel ya iki sing adol era-era iki Pak ning ndi Pak ning omah apa ning pasar apa piye iki aku di aku urung tahu dodol Pak urung tahu dodol nang jopo. Oh. Terus aku nang pasar malam. Oh ya sepisan. Sepisan nang pasar malam kuwi nang Leberi. Leberi kuwi Dekel. Oh iya. Iya toh? Iya. Celok ahli Jawa Leberi. Aku sepisan dodol kono nang masjid Al-Fatah duwe pasar apa to. Iya pasar. Wis suwi kuwi. Wis suwi. Iya. Pasar-pasar iki wis suwi ya. Iya. Terus iya kono wis lunga teko wong Jawa kuwi wong teko cili gedhe wis. Ya kono si pisang kuwi madres. Ya wong ngebel, ya wong nomer ini stel loro telu ngono. Oh, sing butuh-butuh. Sing butuh. Hmm. Ya iki Pak Brian ora sedulur iki mau era-erae urung ditutuke sing dadi ya Pak. Urung iya, Pak. Iki bisa ditutuke era-erae Pak. Iya, nggih. Mas Sompol dadi asisten. Mas Sompol, gorene. Kepengin didulake karo sing nonton video iki. Nggih. Suwun. Iki era-era sing gedhe, Pak. Iki sing gedhe dhewe, Pak. Ora. Enek moro gedhe mah aku urung tempo kae lan. Oh iya, ya diomongi iya. Sing menawa sing kepengin tuku sing gedhe ya Pak. Brian mesti pinter gaweke. Ya karek wong sing penonton iki. Iya. Gelem bestel men aku nak kowe gelem kurang gedhe tak kaya ilang gedhe. Nak sing iki apik ya njuk ilang iki. Oh, dadine kok bisa pinak bestel. Iya, nak bestel. Iyo, nak bestel. Oke. Okay. Halo Pak, iki halo. Iki kayune kayu apa, Pak? Kayu jati. Kayu kopi, Pak. Kopi larang kayu. Atos ya, Pak. Atos. Iya. Iya. Kopi. Iki umpamane aku pengen sing body ya. Karena Pak Brian aku jalu sing persis. Iya. Ya kan iki sing cilik, Pak. Iki adike kuwi. Adike. Iya, iki adike kebawa kok iki. Iya. Karek wonge sing bestel piye? Iya. Sing gedhe apa sing iki apa ling moro cilik? Oh, lha iki umpamane iki nak goreng ciripeng lah iku goreng apa Pak? Ya iki nak goreng-goreng nang pawon to Pak. Goreng kroket apa lumpia kae. Oh, ngono. Nak karo wonge nak wonge gelem ling rodok cendhek arek ngethok. Ora mak kula gawe rodok dawa to Pak. Wonge nek enak wong sok tok tuku lho iki Brian kok ketawan. Ya karek kowe nebi ketok dhewe. Mang ketok dhewe. Oh, dadine nek nak kacendaan, ya orang kena di verleng ya Pak? Orang-orang disodot ke mana ya? Latihnya digawe dawa para dulur supaya nek kurang cendak dia diketok. Iya, ya ketok dhewe. Iya. Oke, iki. Ya iki barang iki orang enak bolongan ya Pak? Orang bolongan ya? Ya iki kanggo apa Pak? Iki kanggo nak kue areng ganti lengo jelantah nak isbar goreng kayak itu. Lengane wis sireng to, Pak? Oh, iya. Panas to? Oh, iya. Juga karo piye karep? Oh, disirok karo iki. Sirok karo iki cek nang pacan liyane ngene. Oh, ngono. Ini ora sanjunjung wajane. Oh, wajane. Iki yo ndaro mare nek bolongane. Oh, oke. Okay. Para dulur ya ngerti maksud iki ora nek bolongane mesti
duweni ya nak cara sinama Vanudu nak ning warung-warung piye nak goreng-goreng ae mesti yo goreng iwak daging-daging pitik ae yo celantai di karo serok karo iki iya oke okay. Apa meneh Pak yo karo iki sutil sutil enak wong sing cok gawe apa kuwi gawe peyek to wong e wong kok garane kok panas yo kok panas iki kita kayak kayu garan nih oh. Sebabnya aja panas nah biasanya garan acer gitu Pak ora i garan kayu garan kayu iya kopi barang kopi barang iya ini nak garannya panas ya mesti garannya besi iya nak panas ya besi mak kayu ya panas mah ora kayu besi oh panas barang iya panas mah ora panas kayu besi iki kanggo peyek isir iya ora peyek to nak ke nek bar nek uyah kae nang wajane nggih ciripe to sih udeg saiki to Pak. Oh iya iya men, iya. Men uyahe ajur. Oke. Okay. Ngene. Yo karo ngeduk nganu barang kenek marang apa kowe? Aduk apa ya? Sego. Oh, sego karo ngungger sego. Iya. Iki rodok kandel iki Pak. Iya nak kandel ya ora iki beda karo iki ya. Beda. Iki rodok iki rodok tipis. Tipis. Iya. Iku rodok kandel amarga iki sebabe nak tipis nage ngedok bisa peyot Pak. Oh iya. Ngono to. Iya. Ini persis. Dan ini para sedulur iki Pak Brian dan gue ini pengalaman akeh banget. Iya. Dadi ini ngerti kepiye sing gawe lawang pengalamane wis kliwat 10 tahun mesti ngerti. Ya Pak Brian iku wis nduduke mau sing wis digawe komplit. Ning iki Pak Brian arepe nduduke uga sing durung dadi. Iki material-material sing arep digawe. Erok-erok mau lansak biturute. Ya iki, Pak. Mas Opal kene duweni apa? Enggak, iki. Oh, iki plate, Pak. Oh, iki plate. Iya, sing nggih gawe erok-erok. Materiale. Materiale nak aku tuku ora slat meter of meter. Nah, aku tuku 6 meter pisan. Oh. Pisan gawe to, Pak? Oh, iya. Ora nganu nak tir budal 2 meter entek tir budal 3 meter is nganu to Pak iya ngentek kelengo ngentek kelengo dadine tuku pisan gawe kabeh gawe wis iki store Cina iki serane plat-plat iki wis enek iki tamare Jawa serane plat tuku iki aluminium plat aluminium plat iya Pak oke lagi apa nih Mas Empo ya nah, iki ngene to oh iki liverware karo aku. Oh itu dong, ini plate. Iya, ije. Boleh diketok. Iya, boleh di nganu, di marki. Oh lho. Nah iki, terus ngene iki Pak. Terus tak bundar ke, karo jenenge pasar. Oh pasar. Oh kayak guys, sekolah kayak. Iya, iya. Bisa guys bundar. Bundar emang Pak. Ya kayak tengah ngono tuh. Oh iya. Tak turas ngono. Aku ngetok wajah bangsa ini. Rompulo, apa selawi ngono tak dadi iki siji ngene. Oh, ngono. Terus tak klem kene karo klene. Terus tak bolong pisan. Ora sitok tir, sitok ora no. Ora. Dadine gelis. Ya kabeh 20 tak jebretke kene, jebreti kene terus bolong pisan-pisan ngono. Oh. Ngono. Oke, oke. Iki leng gedhe. Karo iki sing nggih nyerok celantai. Celantai. Iya. Ini nak nah jelantai itu minyak mangan para sedulur ya sing lawas sing wis juga oke okay. Ya iki nak ngene sebret terus dibekuk oh wis dadi iya karo iki leng cilik padha wae marang kaya ngono di bundarke ketok wis dadi ngene wis dadi heeh Mas berapa iki kadake gedhe tadi blokoke mali-mali cilik oh iya ya toh pancen ngono karo iki kayu kopi kabeh. Iya. Aku gebreke kayu kopi. Iya. Warna warna apa empuk to, Pak? Nah, kena geni apa gel ya. Ora gelis nganu. Bosok. Oh, gelis bosok. Iya. Karo kopi atos aku brek nganu ne. Karo iki plate. Iki merol larang ya. Plate. Iki larang. Nah, iki larang. Larang. Iki larang, iki larang. Nah, aku tuku sak fel ngono. Perang ewu, ora atosan. Ewon. Iki sing gawe sutile. Sutile tadi. Ini sekandel ora kena peyok. Iya. Sedulur. Ya iku mau aku matur suwun ya, Pak, dituduke apa sing digawe tadi sutil iku ya iki
sing penting banget para sedulur. Sedulur-sedulur sing ning Suriname utawa sing ning diwae tanah Jawa, negara Indonesia, lan sing ning Nederland, menawa ning Belgia barang, ning ning diwae. Sek kepengin tuku sutil iki amarga iki sing sutil asli Jawa. Nggih. Yeah. Nggih. Kepiye, yeah, Pak? Bisa ngebel, bisa apa ning Facebook apa piye, Pak? Iya. Aku de break gawe bel. Iya. Yeah. 50 enek wong sing bisa njikuk nang omahku. Oh, iya. Wan aku perlu golek-golek kuwi lengane barang to, Pak? Oh iya, nah, pasti Pak. Nah, kowe ngebel, oh, Pak Brian, aku pesen ngene tak terke nang negara Londo karepmu. Iya. Arek kowe ngebel aku. Kare njikuk nang kene. Ya pestel nang aku kare njikuk. Oh. Arek kowe. Kowe ngeterke dhewe ngono. Iya, apa? Pak Brian, aku butuh ero-ero karo sutel tak terke nang Indonesia. Iya. Ya kare wonge kuwi. Kare wonge dhewe. Iya. Pak Brian mau gawe nang kene. Sampean sing bakal kudu njikok ning kene, Pak. Iki mau lali siji para sedulur nek Pak Brian iki gawe parut bareng. Nek gawe parut ya mak iki urung duwe tempo wan parut suwi. Iya, Pak. Ling maku sitok-sitok to, Pak, lemare. Oh, okay. Sitok-sitok nak gawe. Iya. 50 ngenteni suwi. Ngenteni suwi. Iya. Oke. Okay. Oke, okay, para sedulur iku mau iki regane piro, Pak? Oh. Ing wektu dino iki ya. Tak delok meneh. Iya. Gore Mas Ompol. Regane amarga sesuk bisa mundak para sedulur. Iya. Iki regane ing wektu video iki. Iya. Iki saiki regane rada amben dino perskil to, Pak? Persis. Mak aku ora delok kuwi perskil awan iki ora kagi kerjananku. Oh iya iya. Iki tak mikir aku seneng. Ya lumayan regane. Lumayan regane. Iya. Ya iki nak sutel iki platih wis larang. Iya. Ya. Tak kei 50 sito. 50 sito. 50 rupiah. 50 SRD. Sakane 50 SRD ku lumayan iki menawa 10 tahun iki ono ya. Eh, kenit ka, Pak? Iya. Kenit. Anek sing loro gede barang. Enggak. Iki wekor waaf iki kanu. Sitenge siji. Siji ya. Iki. Karo ling iki sing nyiro lunga panas iki tak gawe swita. Swita SRD. Iya. Swita. Terus liyane. Karo ling cilik iki, ero-ero. Ero-ero cilik. Iki swita. Paper size iki piye? Swita 5. Swita 5. Swita 5 waras iki. Iya, ling cilik. Karo ling gedhe iki sing iki paper size iki. Oke. Okay. 75 SRD. 75 ya SRD. Ngono. Iya. Nak ning Holland ya ora 70 euro. Ora, Pak. Iki nak kene oke. Modern ngono. Oke. Iso bayar. Iya, iya, iya. Ya aku iki matur suwun Pak Brian iki wis diceritake, diaturke apa regane ero-ero iku mau lan sak pirunte. Ya para sedulur aku nyuwun karo sedulur-sedulur sing ning Suriname ayo padha bantu apa dening sing digawe iki karo Pak Brian. Pak Brian kanggo pinutup ya video iki amarga wis obrolan suwe. Duweni bocap utawa duweni pesen kanggo para sedulur apa wae, Pak? Yo. Yo, aku ndek omongan saya iki karo sing nom-noman kuwi. Jaman saya iki kerja nang ora eneng masing bayar rata piye to? Rata angel. Iya. Darong wo bocah nom-nom kuwi sing tukang brono rene ngitu RR, Pak. Hah? Iya, sing dadi RR ki aja kampek dadi RR. Iya to. Aja kampek dadi RR rono rene. Maksude rono. Maksude kuwi maksude. Ya belajar anak kuwi gelem belajar ngono aku tak belajari gawe ero-ero apa sutil. Aku ora njaluk persenan apa-apa. Teko brene aku kuwi gawe nang aku ora sa belajar. Delok aku piye sing gawe wis pinter. Iya, anggen duwe material ya. Ya aku marang ya kesuwun karo Pak Tamarido Talent iki Pak
Moreno karo Pak Sampol. Pak Sampol aku jan kesuwun kuwi mrene interview aku barang ya. Ya kuwi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dhewe pesene sangka Pak Brian sing tukang gawe ni sutil lan sak piturute. Aku yo sangka Tamarindo Talents iki pengen ngomong karo sedulur-sedulur sing ning Suriname, ayo talent Jawa ning Suriname iki dibantu terus. Ayo nek cara Suriname understand ya, bantu understand Pak Brian. Ayo padha tuku sing apa digawe Pak Brian amarga kualitasé apik banget. Tuku dina iki meski 2 tahun, 3 tahun sutil iku ana ijek ana. Ya, nggih. Ngono, Pak. Aku yo arep terus obrol-obrolan karo Pak Brian ning iki videonya wis arep tak tutup. Amarga iki kameramanku Mas Compol sing ngantuk nang mburi lho. Aku matur kusun ya Pak Brian uga disuruh rene bisa gawe wancara, bisa mamerake apa sing digawe karo Pak Brian iki. Muga-muga iki nalika video iki metu ning YouTube, muga-muga ya bisa lancar sing sing padha pesen bisa tekan kene. Iki address-e ndi Pak? Iki Tamarejo. Oh ya, iki Tamarejo sangka Kemuwena. Iya. Tamarejo Riberokwer 171. Iya. Kuwi address-e jenengku Brian Ngatino, nomor telepon 081 64 8 0 0. Iki sama ne? Iya. 081 64 8 0 0. Oke, matur kesuwun Pak Brian. Aku iki Mas Moreno lan Mas Sean Paul bakal nutup video iki. Matur kesuwun, sampai jumpa.